Aduh, kok celeng kuwi neh. Daripada diutang mending tak tutupi. Iki to ki ana ngopi mah cukup putih lho. Jane men iki niat dagang ora to? Lah timbang mau utangi ya mending tak kukuti to. Tenang, aku lho ndek duit. Iki lho, Duitmu akeh lho, bar maling to. bermaling di asmu. Iki lho mau berutang wong plecet kan. Nduk, urung bakone Pak Era. Ning pasar kae lho, Pak. Piye to ki? Kok nang pasar iki lho? Jane pelanggan ngopimu nek liyane celeng iki ra enak to, Nduk. Pak De, wingi beru, saiki celeng. Kok sing konsisten